Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nuril mawsufi bit taqaddum wal awwaliyah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'da. Wonten bahasanipun para alim ulama alladzina hum warasatul anbiya. Wabil akhas panjenenganipun Al-Karim wal Mukarram, pengasuh Masjid Taqwa Simbah Ki Haji Yusuf Abdul Ma'ruf, dumateng panjenenganipun Bapak Camat Sempol, Bapak Derajat Triwibowo ingkang kawula hormati, dumateng Bapak Kepala Desa Jatinegara Sempol, terus Kepala Desanipun Bapak nggih. Pokok menawi kadang-kadang wonten ingkang ibu ingkang kawula hormati, dumateng Ketua lan jajaran takmir Masjid Taqwa Jatinegara Sempol ingkang kawula hormati, dumateng Bapak Ibu wali santri TPQ Madin TK lan MI Ma'arif Jatinegara Sempol, dumateng para bapak, para ibu ahli jamaah Masjid Taqwa sedaya ingkang kawula hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah. Monggo kita boten supe ngunjukaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi nikmatipun kita sedaya saged makempal wonten menika masjid ingkang dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala, kagem sareng-sareng mangeti wiyosan dalem apa dene lairipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya benjang saestu-estu termasuk umatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pantes pikantuk syafaatipun wonten yaumil qiyamah nanti. Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang kita hormati, kita sedaya saged kempal wonten menika majelis walaupun masih dalam suasana pandemi, sing sampun kadilonggar Bapak Camat. Menika boten sanes amargi nikmat ingkang dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala dumateng kita sedaya. Hujan termasuk nikmat ibu nggih. Hujan dari pak petani itu ngejak sekedapannya sampai sawah kami. Kalau kula saking dia dari hujan, bumi petak bumi Karanganyar hujan, emeh bumi Gombong boten hujan, Gomblongnya mentong hujan mati dari hujan. Alhamdulillah. Pokoknya hujan ya kepenak, anyes, buatan hutan di kepenak. Pokoknya jadi umatnya kan Nabi itu kepenak bawah.
Kita sedaya saged kempal kados niki kranten pikantuk nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggalipun hadis tunjukkan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, nikmatani maghbunun kasirun minan nas. Ada dua nikmat yang kadang kebanyakan manusia niku lupa atau tidak menganggap penting, biasa-biasa saja, yaitu as-sihhah wal faragh. Pertama, sehat. Terasa begitu pentingnya sehat kalau kita sudah sakit. Napa meneh wingi zaman pandemi gelombang kedua niku main-maine niku. Corona semunggah grafike. Niku napa-napa kados boten angsal. Gara-gara corona kon bocah-bocah kon ora sekolah, kon ora ngaji iku nggih sementara, kon ora kumpul-kumpul, kon ora edek-edekan, kon ora kumpul-kumpul, tapi nyatane wong wadon pada dua anak mani. Malah tambah iki bangsa iki kan. Kon jaga jarak Bu, malah enggak ada putra mani. Kata sederek-sederek kita sedaya yang kenging Covid. Wonten teng mriki ingkang alumni Covid. Kayane tak kata ana sing resmi, ana sing ora. Tanda-tandane teng Covid ki panganan wis rasane ora genah. Irunge wis pambune ora genah. Ning pada wedi periksa iki jenenge Covid ning ora resmi. Wonten boten kados niku? Jawab teng kathah kados niku. Apa sing ketimbang sawat? Wong ajeng teng rumah sakit lawan wedi kita nggih. Kami greges ajeng teng rumah sakit teng puskesmas wedi Covid akan nek seniki mboten samedi Pak. Seniki Covid pun langka, rumah sakitnya pun panjang sepi. Kalau jenengan nek ajeng rumah sakit seniki niki. Lah kula jarene pegawai rumah sakit seniki Mas, rumah sakitnya panjang sepi. Terus niku. Ya Pak Camat. Nggih niku Pak Camat. Alhamdulillah. Nek jenengan alhamdulillah tapi dokter panjang sedih ya. Sithik nang rumah sakit. Kita sedaya merasakan nikmatnya sehat setelah kita merasakan di atasnya keluar dari pandemi ini. Walaupun dereng 100%, saged kaos, saged bunga-bunga, bahkan nggon persilan iki ramai banget Pak ning Minggu kali Setu. Isine wong Jatinegara, Sempor. Awis pada berubah dong. Masker, nggo masker Bu. Makanya kula nek boten nggo masker dilaporaken Pak Camat dan kula nang PNS. Wong lagi ngaji nang dhuwur iki dicopot sementara turunan. Kita saged beraktivitas malih walaupun dereng 100% niku mergo di antarane penyakit niku walaupun dereng 100% niku sampun berkurang. Dan di antaranya pun niku kadang keranten kekebalan kelompok herd immunity namanya panggil sama dia. Niku sampun terbentuk sebagian.
mulane jenengan aja wedi-wedi nek kan vaksin. Wong vaksin lho gelem nek wong vaksin ora gelem. Ampun wedi. Boleh kula wonten wong jagoan nek kon gelem niku jago temenan Bapak. Ora wedi. Ning kon vaksin wedi. Tekan siki niku nek kon vaksin aku malu kon gebut daripada divaksin. Dan iki termasuk sing boten pareng ditiru. Nggih. Sebab vaksin itu berarti menjaga kesehatan diri sendiri, juga membentuk kekebalan di lingkungannya, lingkungan keluarga, lingkungan masyarakat. Kurung rewangi Pak Samad niki kampanye vaksin. Kalau sedaya saged kempal melakukan aktivitas niku boten namung mergi sehat, ugi mergi sempat. Nomor kali al-faragh niku bahasa Indonesiane sempat. Nek boten sempat nggih boten sempat tindak mriki Pak. Ialah sekedah damel. Ialah keluargane wonten sing gerah. Ialah wonten kegiatan apa. Mulane kula panjenengan saged derek kaos, saged derek lampahi kesayangan-kesayangan kita syukur sebab kula panjenengan diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan kebaikan-kebaikan, untuk melaksanakan ibadah. Allahumma wonten boten jejer masjid awake sehat, jejer musala ora pati ado awake sehat. Iki kula diberi kesempatan boten aja ngomong kathah lah ngisi-ngisinaken Pak Agus nggih. Wonten kados niku Bu. Sebab niku terus dereng merasa sempat, dereng merasa butuh. Biasanya menawi sabun sepuh niku sing dinteni apa maning, mboten nonton nitune sampai teng masjid. Saking ibadah teng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Alhamdulillah wonten dalu menika kita sedaya saged sareng-sareng mengeti kelahiran mengeti wiyosan dalam junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memperingati peringatan Maulid Nabi. Mereka merupakan salah satu bentuk mahabbah, cinta. Mahabbah niku cinta dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setunggaling ulama ageng namine Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani Al-Jawi. Syekh Nawawi Al-Bantani berarti asalnya Banten, Al-Jawi berarti asalnya saking tanah Jawa. Terus luwih ulama-ulama Indonesia menika teng Saudi terkenalnya ulama Jawa. Iku setunggaling ulama ageng gurunipun Syekh Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari namine Mbah Nawawi Al-Bantani ingkang menika termasuk keturunanipun menika wakil presiden samenika Kiai Haji Ma'ruf Amin iku salah satu keturunan Syekh Nawawi Al-Bantani. Wonten kitabipun Madarijus Sumud ngendikaken wa'lam annal iktina'a bi maulidihi sallallahu alaihi wasallam min a'zamil qurbat. Apa sebut? Terus dereng Pak? Derengnya sih mandel seru. Oh, dulu seru ya. Niku kali tunjuk paling niku. Nek jenengan ngaji kali Medan mboten apa-apa. Nek kula mboten angsal. Regane keprokikan nggih. Wa'lam lan ngerti sapa sira wong sing padha ngaji anal iktina'a ing temen setuhune mentingaken
menganggap penting bimaulidihi sallallahu alaihi wasallam kelawan mengeti laire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku min aqdhamil qurbat setengah saking agung-agunge peparak atau marak dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah sesungguhnya memperingati Maulid Nabi adalah bagian dari amal yang agung untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa yahsulu wa huwa utawi Maulid Nabi, peringatan Maulid Nabi itu dilaksanakan bersama bi'id'amit ta'am kelawan nyuguh panganan. Iki sepindah Bu. Jadi muludan niku cirine setunggal bi'id'amit ta'am. Ana panganane, wonten panganane mboten? Wonten. Wonten berkate mboten? Mboten. Wonten panganane minimal pacitan. Nggih, nek ana pacitane ngesuk mulu dan paning langkah sing tekan. Mboten makan. Dirawi pak camat masa mboten pacitane ya. Sing nomor kali wa qiraatil Quran. Wonten maos Qur'ane. Wonten maos Qur'ane nggih? Wonten. Wa qiraati qissatin nabawiyah. Ingkang nomor kita maos kisah sejarahipun Kanjeng Nabi. Wonten maos perjanjian apa mboten? Wonten. Perjanjian iku termasuk saking kitab Maulid, kitab ingkang nerangaken sejarahipun utamanipun laire junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku pun komplit iki. Terus dengan wontenaken muludan niku bagian dari mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga salah seorang ulama agung turunanipun Kanjeng Nabi naminipun As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki ingkang sedone dereng tahun niku 1900 dereng tahun niku ngendikaken nek wonten tiyang kotakon kenapa kamu memperingati Maulid Nabi? Kalau ada orang bertanya seperti itu, maka seolah-olah orang itu berkata, kenapa engkau senang dengan lahirnya Nabi Muhammad SAW? Dan bagi orang yang berakal, pertanyaan itu menjadi tidak pantas. Wong Islam otakon nang apa sampai senang memperingati Maulid Nabi? Jawabannya mestinya kudu senang. Sebab junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah yang akan memberikan syafaat, memberikan pertolongan kepada kita semua fi yaumil qiyamah nanti. Allahumma amin. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ngendikanipun salah seorang penyair ingkang sering
waos tarikane membaca maulid niku bagaikan mutiara di antara bebatuan. Muhammadun basyarun akal basyari. Muhammadun basyarun akal basyari. Bal huwa kal yaquti bainal hajari. Bal huwa kal yaquti bainal hajari. Salatullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Muhammadun utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku basyarun menungso. Kanjeng Nabi Muhammad menungso malaikat, Bu? Menungso. Tapi lakal basyari kang ora kaya menungso liyane. Bal huwa balik utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku kaya kuti kaya mutiara. Mutiara niku biasane didapatkan di kerang. Kerang niku asalnya diambil dari laut, nggih. Tapi tidak semua kerang itu di dalamnya ada mutiara. Nek mutiara palsu pirang-pirang, Bu. Asal pirang-pirang nggih. Bal huwa balik utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku kalyakuti kaya mutiara bainal hajari ing dalam antarané watu-watu. Jadi derajat Nabi Muhammad itu seperti mutiara dibanding kita yang seperti batu. Memang Kanjeng Nabi Muhammad itu sampun dipun titahaken teng Gusti Allah secara kelahirane, secara fisike dan secara akhlaknya itu paling sempurna. Wonten kitab Al-Barzanji ingkang waos sampun dipun waos wonten ngatiril ingkang wingking niku pun ngendikaken wa kana sallallahu alaihi wasallam akbalan nasi khalqan wa khuluqan dzati wa sifatin saniyah. Wonten boten kados niku, Bu? Wa kana lan ono sapa sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku akmalan nasi luwih sempurnane menungso. Apane kholqon kedadiane. Dari sisi penciptaannya itu Nabi Muhammad yang paling sempurna. Wa khuluqan dan budi pekertinya. Maka ada hadis yang mengatakan kana khuluquhul Quran. Akhlaknya Nabi Muhammad adalah Al-Quran. Sempurna. Karena menjadi Nabi dan Rasul penutup Khatamul Anbiya wal Mursalin. Dan itu sudah terlihat dari ketika beliau dalam perut ibunya.
Sudah kelihatan. Bahkan ibunya sudah diberi informasi bahwa ibunya Nabi Muhammad namanya Sinten, asmane Sinten, ibu Nabi Muhammad Siti Aminah. Sudah diberi informasi oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa Aminah itu sedang mengandung seorang atau bayi yang akan menjadi nabi dan rasul. Faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Atas niku tak berjati iki. Dikatakan kepada Aminah ketika dalam mimpi itu, fa'utiyat fil manami faqila laha, dikatakan kepada Aminah, innaki hai Aminah, sesungguhnya engkau qad hamalti, sungguh-sungguh sedang hamil garbeni. Qad itu kalau dalam bahasa Arab diartikan Indonesia menjadi sungguh-sungguh. Qad bisayyidil alamina, hamil bisayyidil alamina, yang akan menjadi sayyid alam semesta, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ketika lahir sudah ditujukan kepada ibunya. Ketika Nabi Muhammad dilahirkan juga tidak seperti kita semuanya. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa yadayhi 'ala al-ardi rafi'a ra'sahu ila as-sama'il 'aliyah. Wah, ki ngantuk ya. Panitia padahal tidak menyediakan kopi kecuali bagi saya dan Pak Camat. Mumiyam bidzalika raf'i ila sudadihi wa ulah. Ya wonten sangat tuh. Memang sing nek pengajian niku derewang kuna niku sangone nek ora gaplek ya ngantuk. Nek ora melek ya, nek ora gaplek ya getuk, nek ora melek ya ngantuk. Apa meneh wis wengi. Nggih. Dadi biasane amuk-amuk. Amuk niku wonten sing amuk temenanan karena ngantuk, wonten sing amuk ditipasi setan. Mulane wong amuk niku zikire niku pripun? Astagfirullah, ngantuk teman. Lek ngaji ngantuk, maca Quran ngantuk, nonton HP kalau TV orang ngantuk-ngantuk. Mulane zikire tiyang ngantuk niku astagfirullah. Nek zikire tiyang wahim bersih, nggih. Misalnya panjenengan Hasyim, niku buriku Pak Hasyim As. Wah, nek Hasyim. Niku dikira boten astagfirullah tapi alhamdulillah. Nggih, dengan iki boten gara-gara bingung kula Pak Hasyim boten. Ini jenenge Wahim kan kados niku Ibu go. Hasyim. Niku otomatis Pak Hasyim. Niku dikira alhamdulillah. Sing mirengaken yarhamukallah. Sing bersih yahdi kumullah. Kados niku. Ning nek ngantuk niku zikire astagfirullah, astagfirullah. Ngantuk temen ki ngantuk temen apa digoda setan. Mending tangan iki terbuka. Napa serius kaya nang angin sepoi. Angin surga. Ki temen ana kopi niki. Sing ngantuk ibu-ibu sing duwe kopi nyong. Wa barozalan lair sapa Kanjeng
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadian hale nyerakan yadaihi ing asta lorone Kanjeng Nabi alal ardi ing atase bumi. Kanjeng Nabi lahir niku boten kadang-kadang boten tapi astane mancal bumi. Astane mancal bumi. Rofingan roksahu, rofingan hale munggah dengan madeng dhuwur ila samai. Sirai Kanjeng Nabi niku rofingan datang teng dhuwur ila samai maring langit alali yang kang dhuwur. Dadi astane temapak bumi siraipun Kanjeng Nabi nalikane lahir menika mriksane langit. Mumiyan bidzalika sebagai isyarat seperti itu, mumian itu isyarat. Ila rasmi sudatihi wa ula maring luhure oleh Kanjeng Nabi dados pimpinan akan jadi pemimpin yang agung. Ya Kanjeng Nabi nek boyine wong Jatinegara sempol kan ya ngatang-ngatang karo nangis oek-oek. Nah niku mergane nek nangis-nangis niku memang melangsane kepenak-penak nang jero wetenge ibune, makanane dijamin, paringi susu, paringi sing enak-enak nggih. Kadang-kadang wonten sing nyidame sate gitu. Pagi kepengin sate begini lah kowe mbok bulan. Ora yakin kepengin sate nggih. Wonten sing nyidame kepengin sate ayam. Wonten sing kepengin sate kelinci, wonten sing ijabe kepengin duren, niku nggih. Ini lagi bangsa duren nang langka. Kula wonten kanca kula niku nyidam sing wadon niku kepengin ketemu kali Gus Dur. Nggih. Lah dua Jakarta nang Ciganjur dijujugaken Gus Dur sing tindak, tapi wis marang jare padune iku kepengin bersih nang Jakarta. Kanjeng Nabi Muhammad karena mempunyai orang yang punya keistimewaan semenjak lahir, semenjak mengandung, dikandung dan kelahirannya pun istimewa. Syekh Ja'far Al-Barzanji melanjutkan ketika lahirnya Nabi Muhammad. Wa wulida sallallahu alaihi wasallam nazifan maktunan maktu'as surrati biyadil qudratil ilahiyah. Wah, kotaknya ngantuk temenan nggih. Tayyiban dahinam makhulatan bikuhlil inayati ainah. Wa ulida lan den lairaken sapa sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki kula iki nerjemahaken sing diwaos mau Pak Kiai Bapak Kiai Ma'ruf. Bapak Kiai Yusuf Abdul Ma'ruf ini kan kaos perjanji wau. Oh di antara artine kados niku. Wa wulida lan den lairaken napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nazifan hale bersih. Dilahirkan keluar dari rahim ibunya dalam keadaan bersih. Nek bayi kula panjenengan sedaya lahir kupak getih. Nggih mboten, Bu? Nggih. Wong kula niku gadah anak kali niku ndeleng terus menyaksikan dan mengikuti proses kelahiran istri saya. Itu dicekali kados niki, Bu. Diceneng-ceneng kelahiran masuk. Ngeden kula gembira ngeden. Oh.
Wah, katanya mau ya gumpal gede. Bahkan kula mboten wani mandeg nalikane wan wis emeh sira wis itu baris titik. Niku tengah bumida kan pas lagi ngeden mbak langsung digunting bae. Iki mboten Pak Samad ki cepet kayak gue. Ya, gue teknik trika bidan biasanya kados niku. Kan ora yang rasa jerene, kok gampang dijahit. Kanjeng Nabi mboten bersih. Nazifan, mahtunan. Kanjeng Nabi niku lahir sampun dipun khitan. Sampun dipun khitan. Terus maktu wasurrati. Sampun dipotong pusere. Maktu wasurrat. Surah niku pusere. Itu dipotong pusere. Biadil qudratil ilahiyah. Dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus thayyiban tahinan. Thayyiban ambune wangi. Nek kula panjenengan wonten bayi nembe lairan ambune amis. Ayo Nabi ambune wangi thayyiban. Tahinan kayaknya pun lenganan, rambutnya pun lenganan melipis. Dahinan kayak metukan salon. Karena bayi-bayi kan metukan salon. Makhulatan bikuhlil inayati ngaina. Kanjeng Nabi niku sampun celakan. Nggih. Dados lahir mripatipun pun celakan. Nek tenganing mriki biasanya kang celakan iku wong wadon nggih Bu nggih. Sing mripate mandang sipit celakan. Dadi kadang blorok-blorok. Kadang apik. Ya. Niku celakan. Niku Kanjeng Nabi di antara keistimewaanipun istimewaanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan menurut Asy-Syaikh Nawawi Al-Bantani wonten sarayipun Bidayatul Hidayah ngendikaaken wonten pinten-pinten syair niku lam yahtalim qattu toha mutlaqan abada wa ma tasa'aba fi madaz zamani. Pun nanti diulangaken iki napa dereng Bu? Lam yahtalim qattu toha mutlaqan abada. Lam yahtalim urung tahu ngimpi sing menyebabaken mandi besar. Jenenge ikhtilam. Dadi nek ngimpi kayak lah. Ngimpi ini ngimpi niku nggih namine menurut Islam niku ikhtilam. Lah Kanjeng Nabi niku dereng nate niku ikhtilam. Sebab tidak ikhtilam niku biasane misale nek wong lanang kesepuluh wong wadon sing ngobrol-ngobrol misalnya. Terus bayang-bayangaken terus kegawang ngimpi dalam ikhtilam. Nek wong wadon mungkin ya kayak niku. Manteng artis sing ganteng misalnya. Terus kegawang ngimpi. Nah, Kanjeng Nabi niku mboten nate ikhtilam. Lam yaqtalim qattu beberas saka toha Kanjeng Nabi Muhammad. Wa ma tasa'aba aslan fi madaz zamani. Wa ma tasa'aba lan ora tau tasawuf niku angup-angup kados kula panjenengan sedaya.
tasawuf aslan babar pisan fi madal zamani selawas-selawas Nabi Muhammad niku boten nate angop niku kula aturaken sebab angop niku diantarane dikitik-kitik setan. Setan boten saged ngitik-kitik Kanjeng Nabi. Mulane nek angop-angop zikire niku astagfirullah. Oke, angop-angop. Min huddawabu falam tahrab wa ma waqa'at dhubabatun abadan fi jismihil hasani. Minhu saking Kanjeng Nabi apa ad-dawabu utawi lalat iku lam tahrab ora tau mencrok. Minhu saking Kanjeng Nabi minhu dawabu utawi hewan buas. Ada mriki hewan buas. Iku lam tahrab ora tau nyerang. Terus Kanjeng Nabi niku hewan buas napa mawon? Hewan buas niku kados napa Bu? Macan, terus singa, terus buaya. Nek kucing mboten nggih. Kecuali kucing garong nggih. Ora gelem nyerang. Kali Kanjeng Nabi niku nunut boten purun ya nyerang. Wa ma maqamat dubabatun. Wa ma maqamat lan ora gedhe mencrok apa dubabatun laler fi jismihi ing dalem awake Kanjeng Nabi al-hasani kang bagus. Dados laler niku boten purun mencrok teng jasade teng badane Kanjeng Nabi. Kaya napa sing disebut laler Bu? Sebab laler niku makhluk yang tidak punya adab. Makhluk yang tidak punya adab. Wonten laler mencrok, terus wonten batang mencrok nggih. Wonten tempe bosok mencrok. Wonten sega bosok mencrok. Pak Camat liwat gelem diencroki terus. Niku laler jadi tenggon kotor-kotor kemudian tanpa merasa berdosa mencrok tengaring pejabat bisa, mencrok tendengan bisa. Niku laler. Mulane wonten peribahasa Arab laisal adab kadubab. Orang yang tidak punya etika adab maka kadubab seperti lalat. Nah, karena lalat itu sering membawa kotoran, maka lalat itu tidak mau hinggap di badannya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Niku keistimewaan Kanjeng Nabi. Bi khalfihi ka amami ru'yatun sabatat wala yura asru bawlim minhu fi alani. Keistimewaanipun Kanjeng Nabi nitunipun bi khalfihi ka amami ru'yatun. Kanjeng Nabi niku bi khalfihi mriksani burine niku kados mriksani ka amami ru'yatun, kados mriksani ngarep. Kados panjenengan Nabi mriksani ngarep saged ningali buri. Ini wong sing pinter nek jawab nang bisa nek gak motor, mandang spion baru boleh. Nek panjenengan Nabi asli mandang ngarep baru boleh. Berarti konten bayang terus. Wala yura asru baulim minhu fi alani. Wala yura lan ora ditingali opo asru baulin bekase seni fi alani ing dalam ketinggalane
Nek Kanjeng Nabi seni niku mboten wonten bekase, baik bekas berupa sisa airnya maupun bekas baunya. Mboten kelihatan. Mboten kados kula panjenengan sedaya apa maneh nek madang labuh jengkol. Ambu banget nggih Pak. Nek Kanjeng Nabi mboten diarah keistimewaanipun nggih menika senine Kanjeng Nabi niku tidak ada bekasnya. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yura zilluhu fi syamsi dhu fatani. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Penggalih Kanjeng Nabi, manahipun Kanjeng Nabi, atinipun Kanjeng Nabi niku lam yanam boten nate sare. Walaupun walainu qad ta'asat, walaupun netrane Kanjeng Nabi niku ketinggalane merem. Ning atine Kanjeng Nabi boten sare. Wala yura dilluhu fi syamsi dzufatani. Wala yura lan orang bisa den tingali apa dilluhu ayang-ayange Kanjeng Nabi fi syamsi dzufatani nalikane srengenge niku bersinar. Jadi di antara keistimewaane Kanjeng Nabi niku boten nonton layangane. Boten nonton apa, Bu? Layangane. Nek mangsane srengenge nene padang kan kula panjenengan tengaring jaba wonten layangane. Nek Kanjeng Nabi boten nonton layangane. Dan nek wonten tiyang boten nonton layangane seniki andalane medhi. Nggih. Qad fahu qad allata qauman idza jalasu 'inda wiladati sif ya nabi muhtatani. Qad fahu qad allata qad fahu utawi pundak lorone Kanjeng Nabi iku qad allata teman-teman buburi kauman ingkau ida jalasu alikane padha lungguhan. Kanjeng Nabi niku lenggah kali sinten mawon pundake keton paling dhuwur. Lenggah kali sinten mawon. Aidal wiladati sif ya nabi muhtatani. Nah nalikane Kanjeng Nabi dipun lairaken niki sami kali keterangan wonten Al-Barzanji sif bi muhtatani. Ifatatono sobat-sobat bimuhtatani kelawan misden khitani. Terus Kanjeng Nabi nalikane dipun lairaken pendapat mengatakan sudah dikhitani. Bimuhtatani. Hadil khoso iso fakhfad hatakun aminan min kulli syar min kulli nari wa syurraqi wa min mihani. Iki ngendikanipun Syekh Nawawi Al-Bantani wonten syarahipun Bidayatul Hidayah. Hadhil khasaiso niki sifat-sifat kekhususane Kanjeng Nabi niki kang sampun dipun sebataken fahfadha maka jagalah, hafalkanlah atau taruhlah di rumah. Takun fahfadha maka akan selamat min syarri nari wa min surraqin wa min mihani. Maka yang dapat menjaga kekhususan Kanjeng Nabi ini akan mendapatkan selamat dari surraq, dari pencuri, sarinarin, dari kobongan, dari terjadi kebakaran, pamim mehani dan dari musibah-musibah, cobaan-cobaan. Ini ngendikane Syekh Nawawi Al-Bantani. Hadil khoso iso fatha takun aminan. Maka ketika kamu dapat menjaga takun aminan,
kamu akan selamat min syarri narin, dari kejelekan api, wa surrokin, dan dari pencuri, wa min fitani, dan dari para bahaya. Ya, maka dulu saya diajarkan oleh guru saya, lafal itu ditempelkan di dalam rumah, di sebelah mana ada yang di atas pintu, ada yang di mana. Ya, mudah-mudahan dengan berkahnya Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi kekhususan yang spesial itu tidak bisa kita tiru. Tidak bisa kita tiru. Yang bisa kita tiru adalah akhlak mulia junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka di dalam sebuah ayat Allah berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana, sungguh benar-benar telah ada. Nah niki qad niku maknane sungguh, la juga maknanya sungguh. Laqad kana, sungguh-sungguh telah ada fi rasulillahi, pada diri Rasulullah, uswatun hasanah, contoh yang baik. Nah, apabila kita ingin mencontoh perbuatan-perbuatan yang sesuai dengan Al-Quran, maka contoh yang paling nyata adalah akhlak perbuatan junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya menggunakan kata uswatun hasanah, lafadznya itu nakirah, umum, karena semua perbuatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bisa kita contoh. Tidak menggunakan lafal yang khusus, tidak menggunakan al. Tidak seperti inna ma'al musri yusra. Kalau ada alnya biasanya maknanya terbatas. Inna ma'al musri, sesungguhnya berserta dengan kesusahan, kesulitan, al musri, sesungguhnya beserta dengan satu kesulitan, yusron, akan ada kemudahan. Yusronnya tidak menggunakan al, karena akan banyak kemudahan. Sesungguhnya beserta satu kesulitan itu akan banyak kemudahan. Contohnya kata sini Bu, jenengan orang duit, gak ada duit berapa Bu? Kadang-kadang orang duit. Intinya kan kesusahannya orang duit. Kesusahan siji ning jalan keluarnya bisa kata, bisa akeh, bisa nende duit siji jaluk nang ramane, ibu yuk. Loro ramane orang duit, utang nang tanggane.